Sebelum artis ini saya tampilkan. Aku melu Alek. Iya wes melu lah Rene. MC ku dak sing apik aman man. Aku tak melu nyanyi ya. Iya. Kok iki nih desane dhewe ya. Iya nang desane dhewe tapi dak sepatunan barang ngono ah. Aku mau mosok MC nyeker niki dak dapat pantes nih. gak persiapan, aku mbok ngene ngono malah ram gadeg. Lah terus kenapa dak gadeg? Wis ngene iki aja. Yang sikilem kok jahe nang meletak-meletak semaraya re. Ora mau ketoprak nek prei dak yo ngedos lek mlebu. Iya, yang karo kowe barang ngono kok. Baiklah saudaraku, untuk malam hari ini Katok kok gede iki katok Mbah Mogol apa piye? Nyilih mogol lek mau. Lha ki mang ranggo katok apa piye maksudem? Iki apa kok ngene neh iki? Kok kaya mina koncer. Aku tak sekali-sekali nge-MC. Ya wes. Suaraku guys sing apik, Mas. Sing apik lho, Dong. baiklah saudaraku, untuk malam hari ini Bersama Sauna Gol. Saya tampilkan artis-artisnya Pati Jawa Tengah coy. Iki nge-MC apa medeni wong? Raim kok ngono iku iso. Anjan raiku ngene. Kok iso medeni Lah aku bocah-bocah sing ngarep. disingkirane malah nge-MC ini. Papala. Palapa. Bes iku. Iya. Pokoknya untuk menghibur masyarakat ini Tanjung Sari dan sekitarnya. Betul. Saya tampilkan artis-artisnya. Sekaligus ledek-ledeknya. Woi. Penyanyi. MC kok ledek. Ono bar iki ya. Yo Mas. Watur awon. Ayo, bangkikan satu lagi. Bar iki Mas Heru Sariman duet. Iya. Delok Mbak Atun Sagita. Saya panggilkan artis yang tidak asing lagi. Ya. Terkenal dunia sampai akhiratul kasana baknya ada benar. Eja seger kewarasan dunia Mbak Atun akhirat. Sagita. Sonago. Udah ngadek ah. Aku MC kok ora kajen belas. Aku gregeten aku. Celok kowe. Dek omonganmu tak urus. Apa? Lah kok teko dunia akhirat barang iki piye? Maksudnya artis Wahyu Manggolo wis terkenal. Lah kok teko akhirat apa aku iki isih urip lho, Mas? Soben nek mbok menawa malaikat digawe. Nyanyi apa Mbak sebenarnya Mbak? Ini request dari panitia Mbak Atun ya. Oh iya, Pak. Pokoknya apa yang guyut dimpet ae. Pokoknya Pak Panitia segalanya dituruti. Iya. Ben seneng atine. Raine kok rengit lho Dok. Aku mau gara-gara ngerti. Apa? Pak Panitia do nglumpukno dhuwit ame nggo nyawer. Mosok iya. Mulane aku melu munggah. Apa digo pancet ta ora? Mbok nek panjer iku Pak dhewe ora panjer-panjeran. Lali ya. Oke. Ayo Pak, Atun nyanyikan lagu apa? Satu tembang menurut request dari panitia. Ada potret tua Bang Hari. Potret tua. Lagu kuna. Yuk. Ayo iso apa ora? Lah sumpah aku yang ngene iki tok iki kok. Jare nyanyi. Kowe. Memenuhi request dari Bapak Panitia ada potret tua. Asik. Sunago.
Dari teman-teman streaming ada WM Lighting. Dari teman-teman kreator semuanya selamat malam.